senajan elek riplek pokok gawean Jombang aku morabi wong wedok sing cerewet senajan elek riplek pokok doyan mangan sambel terasi lawoe kulupan rabi gak perlu ayu-ayu Mbak Rus elek-elek pokoknya doyan mangan nek rabi ayu paling elek gua pindang tongkol apa nih tadi Maulana gak ngeluh nek rabi elek iwak terasi ku lap lebay manuk tekuku lah manuk puter aku nendelok tandake ayu bongkonge bunder saka ngalis kelawan amoto majune negara sing saka apa pinter nulis kelawan moco sa-Indonesia kabeh bangsaku Islam Buddha Kristen Indo tukar batu wetutu jamane kita sing penting lapor tuan doan sokataki la nyulek moto gerenting ombo kodonge dong mesti lak melok peno nek diketing kaya bojone angger kerdu dipasang kentongan iku mertondo jaga keamanan rupane ngayu nek bengi kaloyoran iku martondo oleh jaminan begadang jangan begadang kalau dia ada artinya begadang boleh-boleh saja tapi kalau ada perlunya kalau belum
Oh gadis manis yang menjadi rebutan, sungguh mati aku jadi penasaran, sampai mati kon ku perjuangkan. Honda bebek saiki wis gak kurang, sing numpake arek wedok nganggo klambi abang, sing digonceng ketoke arek lanang, barang ndok sepi-sepi dadak bergoyang-goyang. Aku seneng ndelok arek sir-siran, kesenengane kok potong-potongan, lanang wedok kawitane rangkul-rangkulan, barang kerasa enak dadak cipok-cipokan.